Pane ton. Oh, Benny toh. Lho ya dijombeni to. Nyapa? Gamblong sik. Kok biasanya ya Benny sik toh. Oh, sapa ora sapi benak kok kaya ngono kok. So. Jombeni tok. Gamblong sik lho, berarti gamblong terus jombeni. Di warga iki tenanan. Kan biasanya digamblong sik baru diombeni toh. Biasanya apakah digamblong sik to? Terus jombeni ora kok jombeni sik terus digamblong. Ora toh. Ngono ngengkel kuwi. Sapi benak kok karo. Yo sampean lu dolan agek balik. Keturunan kanca kok. Lah. Ayo ndang balik. Gamblong sik wi, diombeni. Biasanya diombeni sik. Gamblong sik terus diombeni. Wedok ora mudeng. Sapi kan ngombeni sik terus digamblong lho kok malah ngombeni sik.